Wis ta, sabar engko nek jek kangen aku susuku tak tinggali. Susuku. Lho wong lanang-lanang seneng sinden alo seneng aku gak nggih resiko. Kok ora ndek resiko? Lho, seneng sinden mesti ngeragati, urung nek meteng tanggung jawab. Heeh. Lah nek seneng aku, bar gletak ora dadeh. Ora ngarah meteng. Kene tak tanggung 50.000 nggo selawase ora meteng. Masamu. Kok murah men. Ki gawe kene yo. Sorry lho ya, aku iki mbek Yosi wong-wong do kono. Ya Allah Yosi. Ya Allah kok iso kembar Dani ngene ngono. Ya apa ya. Jenengmu Febri Dani kan apa piye? Nggih, Febri Daniati. Oh, Febri Dani. Kula riyen pernah tenar lagune kula gelas-gelas kaca. Febri Daniati. Nia Daniati. Nika Mbak kalih kula. Wow. Kowe adine. Adine Nia Daniati. Kowe Nia Daniatun. Sulis bareng ora sahiri. Pira pe 3 juta. Nah aku ngono masamu 10.000 remedi. Aku mbok godhokno mie teko kok. Lho nek kowe keiringnya. Lho ora masalah kok ya. Wong kepengin demek iki lho demek seminggu ra dadeh iki. Susuku freelance. Ora kae lho kena dienggo sembarang dengah iki tak PP lah kena. Lah nek nggone Mbak Eni ora ngarah wong lim-liman. Pacar-pacar wedok bento. Masa aja ora roh aku ya Allah. Asane aku terus wong wedok geleman apa piye? Teko kono atik wis do njiwiti aku. Sorry aku Mas. Mergo nang wong akeh nek dhewean oke. Oh alah. Ya Allah. Ora ana liya ndongake dulur wedok anggone duwe gawe muga-muga winantu suka basuki. Iso nganten sakloron sakinah mawaddah warahmah nganten tuwek seger waras digampangno kabeh urusan-urusane. Sing nyoting kok terus ora konsen le, Bro. Ayo ora pareng. Atik lerek kambuk bareng mengo gene. Diluk tenan. Dek kaget adek. Bocah kaya cingkir. Ya Allah Gusti, bengi iki luar biasa ning daleme Bu Sulis, kediamane Bu Sulis, Bu Citra tumplek blek panggonan semene ambane ngantek ora kamot. Iki ya padha wae kok ya tak titipi klambi wae kok tak tanggo kok ya ora sedeng nduk tangan iki lho. Lho aku kulino mateni wong. Aduh, lah iki jane sinden ora rampok kok kulino mateni wong. Aku rasane ana sing ning kono mah. Lho iku tangan sinden ta tangan swike kodhok jare. Ya Allah. Gusti aku pokoke bersyukur. Aku dikancani siji soalnya aku ki ndredeg nek ora kono. Karo dia. Ya Allah karo dia. Saingan iki ambek dia. Bokong gede sing ngarep trae kowe ora roh rahasiane. Iki ku iya bokongku treh kuwalik. Iki mau wis tak rut kok kono pedhot tek Mas. Kono dia aku tak benakno idepku. Wah, idepan bareng ta? Lho nggih lah wong. Golem apa, Mas? Iki lho menawa. Kok Mas Mbak, Deng? Ses. Oh. Nganggo lem apa kuwi? Niki ngangge Alteco, Mas. Ya Allah Gusti. Lho kok susuku apik kowe, Lis. Asem kuwi. Lho kek ngelem idep arene tengah moto. Kek nek iri kecantikan tersaingi iki ora usah ngono. Delok lho. Ora
padha wedoke rasa isin. Kok ya. Ora saisin padha wedoke. Aku lah ya aja inceng lho. Nginceng dapurmu iki apa? Mbak Eni kok malah demoki. Ya kita suweneng. Ini kok suweneng lek aku nyoro lho. Ya Allah. Jamak kosek kaos kakimu ya kosek. Kuwi kaos kaki jamak to kuwi. Kaki jamak lali ra nggawa pentil aku. Dandanmu ning ndi mau? Kula teng kuburan. Ya ning daleme Bu Sulis kono. Angger wong ndik mau Mas sepurane lho itu njaluk foto mbek aku. Heeh. Jare ape dienggo anu kenang-kenangan telakir. Nah, terakhir. Sis, bathukmu ki ana apane to? Tak critani iki mbek-mbake kan ya sanggul tenan ya. Heeh, dadi ana nggon segitigane ngono lho. Iki nggo apa jawane? Bocah kok ora iki sinom. Tak kira nek Asmarandana. Sinom karo rambutnya kok wadol. Ya adoh no. Wong mari mbok jenggung. Wis padha ta urung? Malah kaya tentara. Kaya kabare tentara. Lah apik. Wong kok do ora roh wong ayu api leh kok do sorak-sorak terus wae. Cekot-cekot iki nek nyuting ya terpanteng ning aku. Agek iki ndek syuting ndasku diketokno. Biasane ndasku ditugel e. Nyanyi yuk. Yuk. Mengucapkan apa Mbak Dia karo Nduk Vera karo Susilo? Buat Mbak Vera sama Mas Susilo semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Anake sapa kok mbok kon melok sakinah iku? Iki ndongake. Doa ya. Coba jelaskan Jol artinya sakinah mawaddah warahmah itu apa? Sakinah itu antara masih muda dan mudi mencintai dan selalu untuk mencintai. Nek mawaddah kuwi cintane nek wis duwe anak iki cintane terbagi 3 antara cinta anak, cinta istri dan orang tua utawa nenek dan kakek. Lho. Diarani warahmah. Lah kaya bapake Mbak Sulis niki sing diarani warahmah. Mergo anake wis diputu, putune wis diputu, iso ketok ayem tentrem wong tuwa mundonga muga-muga anak turune iki dadi lestari widodo kang ucapan warahmah. Ngene iki nek banci tau diwacakno Yasin ki merah. Ora roh ya Mas ya. Iki Mas syuting iki mangkel aku ndek aku lho Mbak dibayar Kenapa? duit palsu. Ya Allah. Mosok to? Lah, Pasang bayar duit palsu piye? mbok ndek tak gutak Mas duit palsu. Lah kowe ya wedokan palsu. Ngono. Ya wis to, timpal to. Duit palsu mangkel. Ning ora apa-apa Mas, kowe tak kowe jas kowe. Kowe suwi gak metu-metu. Lah, Apane? lah ning ndi? Lah bocah kelep ndut. Iya. Oh ya. Coba Mbak Dia nembang, Mbak Dia nembang. Dia nembang, Nduk. Suaraku ki rada gangguan. Rahimku barang ki aku mbok. Rahim kok ngendi? Rahimku ya gangguan. Ndingi bar kiret walah. Ya Allah Gusti. Tenan dikiret iki jebule ning jero ana ciduke. Gagel lah nyanyi. Gagel lah nyanyi. Kaduan. Nembang napa ya? Nggo pengantin kekarune. Wis. Katresnanku nggih, Mas. Wah, cocok iki lagu karyaku Jol. Katresnanku. Oh, my love. My love. Jal. Sik mataku coplok neh. Oh, Dani. Ya awas Sulis. Nggo namdek ngono. Ya benak-benak nanduk. Panggah mlotrok ae to ndasik. Wis ora apa. Ya Allah Gusti Dia. Lah nek sirah iso mlotrok terus lho. Lah cek sirah gace yang ngene iki kok. Sinden ndase gace. Terus jenenge Dani mbok diarani gace. Wong-wong lo do penasaran bodiku tak bukake selendang. Alah ya Allah apike. Timbangane kowe iki lho. Nyapa? Seksi aku lho.
Delok Jo, delok Ji. Seksi lho. Seksi to. Palsu ngono lho. Lho nek kok mbok penyet mbek tangan, pekno ganden janjanane. Ora iso bosok ya iki. Ora iso tak pepe lha nggonem kena di pepe. Ora. Oh iya ya. Lho, kene lah iki elek-elek Mrs. Seres lho. Iya, lho, seksi ndi Mbak aku karo dia? Seksi aku kaya tugelan tong ini. Ya ben to penting kan urip. Iya. Oh iya lagi bar turun mesin. Iya, Iya. Yes ngene lah asli ya. Penting kan asli. Lah aku nek sing mentem ya muni asli. Tunggu jepake wong mendem barang. Yen wengi rumangsa rina Yen wengi rumangsa rina. lamun rina kemetu hingga Kuwi wengi. jenenge bawa mencel-mencel, jane awan ku bengi awan. Ya namanya orang jatuh cinta awannya kan bengi. gitu mas. Oh, nah awan-awan bengi. Sos ding. Iya ses. Mas kok mlengak aku. Mas iki nelok sing sender. Lah kita wedok tapi jenggoten no. Lho kowe ngene iki aja waspadakno iki ora jenggot. Napa? Untune jablas. Sesdani. Mangkel nembang ki Piyayi Putri ki tangane aja ngene bir ketok tambah manis nah diangkat jithik terus dijitingno ngono kae nah terus sikile ndeklek sitok matane mendel Moto kok mendel. anu ilat ya Allah wi aku terus gembruduk Susila mantri suntik lho Kok kenal. ya Allah halo sesuk Mas Sopo iki? Anu saking mantri suntik sesuk oh iya anu mantri suntik kewan aku kan bagian ngeloh Mas Oh. Semulan. aku iso ngeloh sapi kok Mas Ngelohi nggo nirunge. Ya. Ya.